Sewu kutha wis tak liwati sewu ati tak takoni lho kok pas nanging kabeh padha ra ngerteni lungamu ning ngendi Jamu lho. Esok isi-isini aku. Wih mantene lho. Mantene kamu banyu mili. Masalah kowe iki ora serius, kowe lah serius iki tambah luwih oke. Nah, aku wis serius lho, Mas. Serius ora serius. Bola sampai serius iki kudune genapi lho ya. Iya. Kowe aja ngono lho. Iki lagu serius. Siji kowe lagune apa? Tulcena. Aku